purnane 9 wulan 10 dina kala pramila ping menungso sing kersa padha ngendikane purnasis bebasan kaya wong kang mampir mukti ning yen alami kelanggengan saka kang raga sampun pinisah ana dadi ana sakisana luwih pringasale ora ana Bojo ing gunungan ana gambar kembang wanca lan kembang gandari wangi wanca 5 warna rupa menungso kang dalu luhur asmane kandha marang sembah kang limang perkara bangsa kita kang gendhan mau geran wanca sila dawuh kang goma suci swase dina sewengi timang wektu kang minangka kajiban satya cagak ing agama ana gambar kayu kastu bori pange papat godhonge sanga ngadungi jejeg pange papat wetan kidul werna lor wadage menungso kedunungan anasir patang perkara bumi geni banyu angin sayu abang putih kuning soro sedul papate menungso supya amara dalu amah lan mutmainah godhonge sanga uriping menungso kang purba wira sang perkara parang dene kayu ngadungi jejeg mriki wong marang ning sedina kaping 7 Joko dolali gandulan maton iki kuwaton urip iki nganggo dasar bener ijo bejane wong kang lali isih Jawa kang eling lan mahoda yen nyuwana yen leno kena kepamang gambar Jendra Somanaste marang ketrimane wong liya nggali ketrima lan barane sapa temen kudune menangi teman nglakonana tapa Jawasana sing kalawan gentur gambar manung ora bisa kang marati renggani nengganan sama cinama dan doyo binayan apa sira dipunang gemien dicewit krasa lara aja seneng ngiwit marang liyan ana gambar lutung jaman ngono pancen padha sugih wetang wetung dinane 7 ora keplima sasir latun muluwi papat Pino pitu no petungane selain papat Yoso turu bobi itu kemis bulu Jumanem itu songo minggu 5 Terang keping dino manis paing pon wagi kliwon Manis dimo paing songo pon pitu wagi papat kliwon bulu Sasir lasulo sampang mulut banda mulut Jumat awal Jumat dilakir telajap Samban kosong sawal dukai damsar Tahun bulu tahun lalu tahun hitam jimawal tahun hitam dari tahun hitam mamu tahun jimakir windri papat windrati windu kuto windu semoro lan windu sang soyo pono gambar macan Bapak Nono ngiring-iwo kegambaran wong pinter kang iwakake marang kepinterane nalisir melimpau beri bener nalisir melimpau beri goryo nalisir melimpau berani nganggomo kemungkinan barono ngiring dengan kegambaran wong bodoh kang ketinggae becik raming gawe seping pamrih tripun pandutur takon darbini wat kadigang atigung atiguna atigang lakune kidang ngendrake paling banter atigung lakune gajah ngendrake marang rosante atiguna lakune kula ngendrake marang semblimanti nanging eling-eling menungso pendonan iki lali owah kalawan gingsir nyokor mandringan pinter lali wis kira ngapesan dadi menungso ora ono menungso kang sampurna sasampuran munggah dengan Gusti kang ngawso jagat iku Gusti kang onang sing mbasa kuwi jalmu kang nitah ing Kerjawadha gambar gedhong suwung mati arep mlebu ngaku bondo donya ora digowo derajat pangkate ora kena kanggo syarat opo moripoti amal soleh sarta budi pangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung kiwa tenene gunungan ana gambar buta loro cingkara bolo-bolo mata yen cara malaikat mungkar kana nunggu jaku bertakone sapa pangeran wong agamamu sapa nabi apa utaman sapa sedulur takoni malaikat kok iso jawab saben bodo tinggian takri mereka bisa jam selamat kuih mau ngakubur binali kengkonan kayu nono gambar abad masuk kuih gambar abad belum bisa dari marangku balik nafsu itu dunia cenderungan mereka sejarah gajah mati ninggal gading macan mati ninggal bulan belum semakin ninggal jening sing api jening elek sasar rokok semanci gorong
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dong. Salam sejahtera namo budaya Om Swastiastu. Rahayu sagunging dumadi ya dong, bener kan? Dasar Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu. Apa meneh? Iki wis nganti mulane najan Juli nanti dina kamardikan. Bulan ngarep ya dong. Iya. Jaga persatuan lan kesatuan. Najan dibuat mulan kaposan, ayo padha jaga persatuan lumantar kabudayan. Iya dong. Mengiki kanting balan ing desa ana desane Pekuncen Kecamatan Kroya Kabupaten Cilacap. Acarane Walimatul Urus Mbak Devi Ekawati Sarjana Farmasi kalian Mas Tatan Wahyudi SPP. Panjurung donga saking para pinisepuh mugi-mugi pengantin saripin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Mugi pun den kula Bapak Warsono Tepako adalah Ibu Sudarti anggihipun kagungan hajat mugi tansah pinaringan kawilujengan. Wilujeng subuh hajat wilujeng sedaya para tamu kakung putri mugi para penggemar ingkang dalu menika sami matempat. Amin Allahumma amin. Kula sekanca ngaturaken sungkem katur pepunden kula Bapak Kades Bapak Raiti Boten Lentu sajroning saklangatipun sakula dadah desanipun BP DKD Haji Bata tokoh agama tokoh masyarakat. Mugi para punden kiai ibu nyai tansah kula sandung berkahi. Mugi kadang karang taruna wonten ing desa Pekuncen Kroya mriki. Orto ucap sampun kabeh ketarik tangis tukang bawa dia bombong meninggi jalanan bintang kampungnya buku seminar cocok sederhana bu nanti tepung kelingan zaman kemarin nonton di Suara Jono. Ayo nah supaya Mbak Nanti diaturi jumeneng lagu Pak Jono biar apa dong oh iya sembilan potro jajal apa sih kayak gengen suaranya bungkus warungnya dibuka ya jajal kalau ning Turiman biar bungkus minati roles suar di Pakali Suara Jono iya zaman benak sih bujana tukang nonton oke nih kok nggih kepripun Mbak cara untuk nggih saking penikel saking basinten siapa Mbak Selamat penikel nggih matur suwun dalah lagu loro iya monggo kado aku ayo kaki Turiman nggih celukku jajal kado aku iya jumeneng
bungkus nginarti. Wilujeng dalu Mas Petro. Sinasa sampun dalu ning nyatane penontonnya tesi betah. Niki mangga dikonang wedan tesi tanek kok. Mas Petro. Kok winarep temuriko. Sarono Beto sing tamak Mas. Siapa? Pasar kono. Loh, Pasar Beto. basan barang nang kana jan ketone sih. Iya. Terus kae Pak Muhid barang kae Nang isor papringan bebot. Nang isor papringan bebot. Gini kasih temburi nih jan nggih gatel-gatel iki dumajan nggih Pak. Boten Ya, tapi kok beda nang kanan dasare ya tempate resik. Heeh. Tur anu mau tes diresiki. mau ya Kawin ini malah bener Iki sedurunge kene traktor iki. Beto jabatin celekit. Meh dapating celekit sing iki. nonton praktis. Pokoke. Jagongnya Oh, benar. Dan praktis ya. Elem gawe pada praktis bapak-bapak ibu-ibu iya jagonge ngleprak bokonge artis. Nggih tela kok. Engkau benar seneng karo budaya aja li. Lah nggih seneng karo budaya, nguri-uri budaya. Wong nguri-uri niku mboten kudu gawe, gelem nonton maupun nguri-uri cara kuliah. Tur nonton wayang kuwi entuke ana telu lho itu Liman. Napa mawon? Siji tontonane ana. Terus Nonton nonton campur sarine ana lawakane. nggih. Terus Terus dagelane terus tantanane wong nonton wayang mesti apike temoto. Nggih. Ora kebrungsung. mboten keberungsung. Tur ana tuntunane. Nah, dengerane wong wayang niku perlapitane gambarane menungsa urip teng alam Nonton wayang kaya maca amake dhewe. Lah nggih, Sing dadi apik-apik ditiru. nggih sing awon-awon dibuang. Ala aja ditiru. Leres. Nggih, Contone dosa ki wong elek. nggih. Ya aja ditiru, sing ditiru sing apik. Nggih. Berarti ki wong apik wajib ditiru. Oh, niki. Oh ngapik iki Mas? Niki sing dicontoh sanes durga niki. Sanes dronan niki. Ada saru ning lamasnya durga. Ya apa ngene iki kakaknya apa deh, Jen? Sama ini dewek ya coba-coba durga. Ya, kok nyawang nyong mesti mandang gede. Jelek. Wong nyong bilang gambar DPP tidak. Kok ini babawane buku nyuwani dhewe durga kok. Kuncung senggawe. Mudun lah Aja jadi Mudun kuncung. kok ya, Pak? Turu barang jeli banget. Mudun nanti. Mudun Kasi gawene nyambel apa, Bu? Dalan. Gawene nyambel kemangi apa ora? Tas ini. Jajal kulegane Bu Nanti. Ya, belum tahu dia. Ayone ya pedes. Wonge belat. Laju boten lah. Iya, perjalanan meropot pokoknya. Bayang semut. Oke, siap deh. Ayo. Pun saged goyang semut, Bu. Dalam. Pun Ah, saged. pinter. Sampai bawah. Sampai Siap. bawah. Iya, terus. Jajal dia. Dikendangi kon goyang semut Ya, ya. goyang-goyang. Iya, jajal kayak awal. Wis apa? Aduh. Ayo ngoser, Bu. Nyong ya bisa goyang yang Mas Gar. Jajal turiman. Nyong goyang basur nih nyong. Ayo goyang basur. Ya. Asik terus sampai bawah nih. Terus bawah, terus bawah, terus. Lik, sundul pindah. Sundul kok. Kowe sundulnya pindah. Sundul pindah. Mbok pati kelapret. Kok kepenyak batane dah. Banyak batine ya. Sandalku bomen. Siapa yang dalam? Jajal manut bene manut jajal. Pirokna. Contoh nih Win. Contoh nih Win. Nah, sing ahli kon pada nyontoh iki sing. Ayo, mumpung goro-goro si omber waktune. Niki di anu ditodi mawon iki. Ya. Satu persatu Mas Gareng. Siap. Sini di sini. Win. Nah. Lihat. Ayo jajal. Apa sih begini orang ini nih? Lihat. Kok bareng iki nyuwun pangapunten badut sakit aturan pinggah badut kembangin dagang. Oh, nggih nika dulur kula lanang. Nggih. Malah kadang-kadang tiyang wonten sing ngalami nikah nggih kula nggih nikah kaya niku. Ngomong kembar kok. Napa nggih? Nggih.
Ayo goyang dalame. Ini sindok iki ora. Oh. Sambel kemangi dados. Iya, sampai lewat. Goyangan itu luar Luar biasa.